wis pokoke kuwi Pak. Dalile kuwi mangkul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Infone ngono kuwi, infone kok ana ngono kuwi. Infone kok ana. Alhamdulillah. Iki sing kudung coklat-coklat kuwatah niku rombongan pundi, Bu? Garva, Gus. Garva? Wah, ngawal-ngawal kiai ngono. Wah, layak dempal. Iki sing kudung coklat-coklat kuwatah niku rombongan pundi, Bu? Tuban. Rembang. Wah, Rembang. Napa? Satu coba mana yang Rembang? Lah sing sandinge Mas Iksan niki mawon e. Sandinge Mas Iksan niki lho, Mas. Gileni jenengan niku. Ha niku nggih. Mbak sinten? Prapti. Pak Cinacip Rizki mobil. Tapi awal November iki jek wulan Maulid ora ta, Pak? Ya wis bakdo ya. Tapi engko ID karo mulutan ning sor kurma kene, Pak. Gitu Pak Ji, ngoten to Pak Ji. Donga mulutan makome Kanjeng Nabi. Mulane mangkat to, Cah. Repote bodohan. Awal November iki. Nek longgar mangkat sik ora apa-apa. Umek 11 dino mari kuwi mulai. Yang gue mulutan soan Kanjeng Nabi, ada laporan se, kita adalah umat yang merindukan panjenengan ya Rasulullah, beres. Berdiri mboten ana kancane wedok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten jenengan? Ibu Anisa. Ibu Anisa, dalemi pundi? Sudan, Kecamatan Tragan, Kabupaten Rembang, dari PAC Jawa. Dari PAC Kragan. Dari PAC Kragan. Nggih. Lah mikir sing ngandhap niku mboten usah ditutupi nggih. Lah gen mboten mandeg-mandeg. Lah. Napa? Berarti NU. Fatayat NU Kragan. Oh, Fatayat NU Kragan. Nggih. Napa niku berapa orang niki? 3 bis. Dari mana saja? Kecamatan Kragan. Mboten maksude 27 desa perwakilan. 27 desa dari satu kecamatan. Terus niki wau sak derenge mriki teng pundi mawon? Ziarah wonten Jombang kalih Blitar. Jombang teng Gus Dur Mbah Hasyim Asy'ari. Setelah itu ke Bung Karno. Setelah itu ke Bung Iqdam ini. Ngeri. Aja takabur iblis. Koplaki kene. Nggih, alhamdulillah. Mantun iki wangsul. Nyampe mriki jam pinten? 3. Ya Allah, dereng maem. Jam 2. Oh, jam 2. Nggih. Ya Allah. Kesel. Iki pertama kali Mbak Anisa. Terus kabeh ngeten iki nggih seneng, senajan cek nyanding bangunan morat marit ini. Remen, Gus. Remene nyapa Mbak Anisa ngene? Remen sakit swanteng dalmen jenengan, kepanggil jenengan. Cetuk aku ya, kaya padahal aku umat Kanjeng Nabi sudah ngelek loh. Dan lo cetuk Kanjeng Nabi, poh marme itu ya geger gede tenan. Masya Allah, alhamdulillah. Putrane pinten jenengan Mbak Anisa? Kale. Terus teng dia aktivitasnya nopo? Ibu rumah tangga. Nganggur. Yo mek masak ngopeni anak wi. Nggih. Oh, ngoten. Selawatan enten sing apal Mbak Anisa? Mboten. Napa sing apal? Kaya Fatayat no ya. Maras Fatayat, Pak Gus. Yo, wi cocok Maras Fatayat, aku yo malah rata apal kuwi. Ayo, Mbak Is. Ayo, Mbak Is, Mbak Is. Mbak Is iki piye to? Ayo, Mbak Is. Ngadeg diluk Mbak Is, tak kei hadiah kanggo cah loro. Wong loro kok bocah sampean. Sallallahu Nabi Muhammad. Allahumma sholli ali. Fatayat nadatul ulama. Teladan pemudi utama. Berguna bagi nusa bangsa. Menjunjung tinggi agama. Fatayat nadatul ulama. Wanita
Is ya lumayan suarane. Lantang Mbak Is. Nek niki Mbak Anissa niki mboten vokal jenengan. Mboten. Nek ning Fatayat aktivitasnya napa jenengan? Prasmanan. Garva, Gus. Garva. Wah ngawal-ngawal kiai ngono. Nggih. Wah layak dempal. Keren iki ya Mbak Anissa. Wah dadi Garva. Garva iki apa? Garda Fatayat. Garda Fatayat. Wah iki ngawal-ngawal. Berarti nek pas koma aku ning Rembang niku sing ngawal jenengan kuwi. Nggih. Wah kuwi mending didu karo mak-mak pisan. Alhamdulillah. Piye arta kok peneh aku mang. Berarti mangkate ndek wingi. Nggih. Mari iki mulih ya Allah. Ngene wis seneng ya wong-wong. Piye lho Bu, menurut wong Rembang iki piye lho ST iki? Lah wong ST iki terkenale majelis garangan lho. Kok jenengan Fatayat rene ngene priye? Ceritane piye? Ceritane piye ceritane? Nggih ningali teng live jenengan ngoten niku. Hmm. Terus penggemar berat, Gus. Oh kaya ngono kuwi. Pokoknya tadi panggang gemar Kanjeng Nabi, ya toh? Iya. Wes alhamdulillah. Urip, urip. Niki enten sodakoan ing Pak Ji Beki. Kang kita asik bareng Pak Ji sodako. Angsal nggih toh. Mosok ora oleh sodako. Panjen kebiasaane sodako mosok arep dipenging. Lha iya piye lho. Uang ora oleh sodako. Iki tak gabungne karo sodakoe Pak Haji Najib. Showroom mobil. Yan pun gadah mobil. Dereng. Nggih pun. Lah terus kok kira apa? Entah kok ora apa-apa. Ngene iki uang nek awarane wong lenyit ya ngene iki. Nyuwun dongae jenengan, Gus. Amin. Mugi-mugi enggak gadah. Nggih. 3 4 5 iso dawae Pak Haji Najib 500.000 dari Pak Haji Beki 500.000 berarti 1 juta. Alhamdulillah. Oh, tapi Mbak Is kemang kan wis nyanyi didum cah loro. Nggih. Terus niki enek sarung mangga. Sarung mangga kalih sitok e bojone jenengan sitok nggih Mbak Is. Nggih. Sing rukun lho arep Mbak Is. Nggih. Terus kalih Honda. CRF e rung muduk, JPCX. Cek diupayakne karo Honda. Ketoke bose yo bengi iki ndelok. Iki pun nya Mas Danu. Ah, ngapunten. Matur suwun, Gus. Nggih sami-sami gak ono maem niki, mbane luwe kok Mbak Anisa. Niki Mas Danu, gak ono maem. Lha iki duwite keri iki. Tak cekel. Badi jadono. Ade badi. Nggih kaya maem niku. Ketoke kaya yo nganu. Pengin wangi-wangian. Iki parfum. Sampai mati gak. Gak ilang. Bisnis yuk ben. Penting di duit. Bisnis gini kok. Tapi yuk ngaji nyambut gaya, nyambut gaya. Ngono lho ya. Jauh sampe pengen ngaji, tok keliling ning dinti ora kerja. Kerja ya cah ya. Pinter wis gede-gede ya. Diomongi manut, nyambut gaya, jauh ngutil. Terus aku ini ngaji ning ndi ngono ndiki jarene info ning Surabaya apa ngendi ngono copet akeh. Copet-copet iki aku njaluk tulung, nek ngaji ST aja nyopet. Nyopet ta golek nggen liya ngono lho. Kuwi panggonane ngaji wedi ku kuala tenan lho. Tenan lho, nyopet ning majelis ST bahaya tenan lho. Mare dzikire enek, taklime enek, selawatane enek bahaya lho. Tanganmu mulai iso kiting ngene lho. Dene nek kiting sing kiwa ngono sing kene ngendi? Kiri. Kiting sing kiri lek mucawi piye? Eh, pikiran tenan. Aja nyopet tenan nek ning majelis ST wis coba-coba teleren. Beh, aja sok ampuh to, bahaya tenan lho. Tak Fatihahi tenan lho. Aja nyopet ya. Nggih pun ngoten Mbak Anissa. Sampun, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.